rep sirep sidem permanem anyaringi para kadang-kadang candra kartika laras sirat mojo pengantin sarimbit Bagus Hendri Tri Sutresno Sarjana Hukum angande kang garwa Natalia Nobatini wau sarjana ekonomi Ajejawat Asto keparipun samanggih pengantin sarimbit jumeneng jajar sumanding nadya kinepyukan pandonga panjurung mugi putra pinanganten sarimbit manggih bagya mulya hayu hayem kalis ing sambikala wiwit wonten ing arca pada ngantos dumegi ing dalahan angarah-arah Ibu Subadi Pratno Diarjo ketinggal saking katebian ngasta syarat sarana mugi pengantin sarimbit saged sidem permanem sirep satemah ketinggal gagah kang sarwi jumanggah sembodo ingkang sinetya sembodo tansah nyandung cepaka mulya kawusa lamun keparipun samanggi Ibu Pangadi Pangrengganing Busana aninggih Ibu Karunia Ayu mranisaken pengantin sarimbit ngunjuk terta wening ingkang dipun unjuk pengantin Dede Kratideng Dede Aqua Dede Seprit Dede Koko Bima ugi Dede Irek terta wening ingkang meja saking Pertala Suci kinodang pengantin sarimbit saged meneping penggalih kang satemah manggih hayu hayem nir ing sambikala salami laminyo angarah-arah Bapa Subadi Pratno Diarjo ngenyo ngunjuki tirta wening kang putra kekalih satemah keparipun samanggi nyuwun gungan tambahing donga pangestu katur sangya para tamu ingkang sampun kepareng-paring panjurung sarta mewah paring pandonga daya samanggi Akak Kalung Sinung Gombyok Melati Rinunce kinalungaken kang putra kekalih Kalampunta Bagus Hendri Tri Sutresno Sarjana Hukum tandha yekti sampun sembodo napak astani pustaka pinangka pikukuwing palakrama panggingan warangka ladrang ukiran nenggak semi selut cetha sadriji gedene kaagemaken kang putra Sinung Gombyok Melati obah ebah kinarya lumampah ngengreng mrabu kadulu daya keparipun samanggi kang rama inggih Bapa Subadi Pratno Diarjo anganyaketi kang putra pinanganten sarimbit senadyan to kekalihipun sampun uncat saking jagating muda hangancik alaming madya parandene kang putra kekalih arsa tinuntun raing kautaman manggya bagya mulya hayu hayu kang tinemu lulus raharja salami laminyo jumanggah gagah pepunden kulpyanipun Bapa Subadi Pratno Diarjo kang putra pinanganten sarimbit
ginindong-gindong rinanggul-ranggul kinempit-kempit ingkang tutpuri manuk yaninggih panjenenganipun bapa Silka Parius Waung Wingking saking laladan Batam Batu Aji miwahibu busananipun para-para ingkang sumemangun bebesanan yen Cinandra persasat lir kadidahana murup candrane minggah wonten ing setinggil Bapa Subadi Pratnodhyarjo sigra kadherekaken panjenenganipun bapa Silka Parus Waung Wingking saking laladan miwahibu kagiat mulat pepasren ingkang maneka warna ingkang seta kakempalaken kengkang pethak ingkang jenar kakempalaken kengkang kuning ingkang ijem kakempalaken kengkang wris ingkang nila kakempalaken kaliyan biru inggawe saking kawicaksananipun sanggarias penganten karunia ayu wingking saking pinggir hadiring tias saya caket paran para ingkang sampun nyawiji nggenya mangun bebesanan satemah penganten kekalih aninggih bagus manunggal nyawiji tanurian penganten kekalih nedya angleng gawe dampare nenggo Bapa Subadi mah ibu Bapa Silka Parus Waung miwah ibu kepareng angleng gawe dampare nenggo satemah kepareng midhangetaken pandonga saking kadang pamji Karoning hawis saking kathahipun adicara ingkang kagelar pepunden kopyanipun Bapa Subadi Pratnodhyarjo tanulian penganten sanimpit nedhep nampi pandonga sinartan kumandhanging waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim kanthi tumapaing adicara ingkang wigatos wonten pepaing tumrabadan kula piyambak umumipun katur sanggya para tamu sutresna saesampun kadhawuhaken kasrat cetha wonten ing ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim wonten ing surat Al-A'raf ayat 251 ingkang pun dawuhaken mekaten A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'alakum turhamun wardinipun nalikanipun Al-Qur'an kawas ing monggo panjenengan sedya kersa midhangetaken kanthi wajib
katiling-tiling kalebetaken wonten ing sanobaripun piyambak saestu Gusti Allah badhe paring rahmat dumateng kula telah panjenengan sedaya. Katur kunjuk kadang kula perdu Raka Mas Mundha Virsasana Wanci katuraken nuwun sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة
ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. آخر قراءة والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Sidhem permanem persasat daton wonten Gresik panglesing para tamu maruta datan lumampah awit kaperbawan kumandanging waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Mugi saged mahanani serat maja pengambian sarimpit laras judu pinesti peparinging Gusti. Jumbuh kang sarwi ginayu sembodo ingkang sinedya. Keparingipun sawetawis para kadang-kadang kula pramugara juru ladya nedya hanawung krida hanyarengi godhèking budaya lelangen beksan ingkang kinayat cagak minangka cowak nginyosama pinarak lenggah paring pandurung pangestu samanggih Mas Andi nedya meyak sepining swasana hanyari kadang-kadang pramugara juru ladya atur lomadining minangka sulih salira ingkang hamur bebahagian pepundhen kulyanipun Bapak Subadi Pratna Diarja miwahipun.
kekasih baru. Papo. Hanyaring para kadang-kadang kula pramugara Juroladi kadang-kadang Karang Taruna wonten ing laladan Karanglo Tarukan Nedya Angayati Karya Was. Yo. Mbak Ari nyuwun tulung Abimanyune. Ayo. Mangga Mbak Ari. Prahmen nggon dulur kabeh kok. Ben gayeng. Ayo. Wah. Waduh menika wonten laladan pundi Kang Mas? Saka di Gemurung. Laladan Karanglo. Waduh Karanglo hebat. Sowan wonten dalemipun sinten Pak Di? Sumurupa Bapak Subadi Pratno Darjo iki. Waduh elok sanget. Saka di Jemurung. Bos. Waduh. Yo. Yo. Tamunipun elok sanget Kang Mas. Yen to Pak Di Subadi Pratno Darjo sinengguyung warga Wando. Leres. Waduh. Yo. Yo. Menggah kula Pak Di. Ora dadi kaya panopo. Wah. Yo. Waduh. Yo. Wah. Yo. Wah. Yo. Waduh. Yo. Yo. Wah. Waduh. Yo. Elok. Sabetane hebat. Waduh. Putra siswa saking pepunden kula piyambakipun Bapak Subadi Pratno Darjo. Waduh. Kiprah Prahmen. Yo, bos. Wah. Yo, bos. Yo, bos. Duh. Wah. Yo, bos. Yo. Bos. Yo. Waduh. Oh. Waduh. Bos. Yo. Oh. Mundur. Waduh.
menggah panyarupi pangalembono katur sangya para tamu sutresna pilih ingkang kepareng hayati karya menika sanggar seni ingkang wis kondhang kalukingrat ingkang dipun pandhegani pepunden kula ingkang kagungan Bali Wisma penyanipun Bapak Subadi Pratno Diarjo para kadang-kadang siswa kepareng nyengkuyung panjenenganipun Pak Dim Wahbudi ketinggal saking katabian para kadang-kadang pramugara juradi nedya miyak sepening swasana atur pasugatan ingkang angka setunggal sinartan hanya rengi godhek ing budaya lelangan beksan ingkang angka kalih beksan gamyong ingkang nedya badhe katindakaken saking adik-adik SD Negeri Baruan kalih mangga beksan gamyong ambil pilih sampun samata ing gati kepareng jengkar saking palenggahan atur lalangan suka ngiras pantes paring panjurung panjenenganipun pepunden kula Bapak Subadi Pratno Diarjo ngenya ngentasi karya inggih sampun dados adat lupya ingkang sampun kalampah para kadang-kadang kula pramugara jurladi nedya nawung krida kepareng ajejawat asta rumiyin katur ingkang hamengga gati sinartan midhangetaken mirsani godhek ing budaya lalangan beksan gamyong saking SD Negeri Baruan kalih kuciwanipun asmanipun boten kasrat wonten ing mriki mila kepareng semangga sinten ingkang tinanggenah atur lalangan beksan kasuwun minyak sepening swasana ngiras pantes para kadang-kadang kula pramugara juruladi ngayati karya elok banget wah klambine anyar di kuciwane siji aku ora gelem nukokke mujudaken persatuan kestanipun para kadang-kadang remaja wonten ing laladan Karanglo Baruan ingkang saek-saeka kapti sabi praya manunggal nyawiji paring panjurung lekas-lekasing gati pepunden kula panjenenganipun Bapak Subadi Pratno Diarjo Ibu ngenya ngadani karya ngadani wisudan tali dharma boyong penganten sarimbit lah menika ingkang tutpuri agul-agulipun sing jaga keamanan ya kepareng rawuh monggo lelangan beksan gamyong kepareng ngayati karya wilujeng siang wilujeng mirsani kados bundi godhek ing budaya lelangan beksan saking kadang-kadang kula utawi adik-adik kula wingking saking SD Negeri Baruan kalih para kadang-kadang niyaga kula suwun radi gengser sawetawis mugi-mugi panggungipun kiyat panci wonten ing wedal menika pepunden kula panjenenganipun Bapak Subadi Pratno Diarjo ngetingalaken persatuan kesatuanipun saking kadang-kadang kula pengrawit menapa dini Bapak Ibu guru wonten ing laladan foto rumiyin foto bersama foto keluarga minangka kagem kenang-kenangan pepunden kula Bapak Subadi Pratno Diarjo Ibu ugi pepunden kula panjenenganipun Bapak Silka Paurus Wau Batam Batu Aji menika Bapak Ibu guru ingkang sampun minggah wonten ing setinggil pepanggungan nedya badhe kapendhet gambaripun wartawan kondang wingking saking laladan Karanglo mangga kepareng mundhet gambaripun minangka kagem kenang-kenangan paripurnanipun foto bersama foto keluarga Pak Guru Bu Guru minggah wonten ing pepanggungan